Dungkap adicara ingkang kaping 3 nene inggih wasan khatmil Quran wondene wekdal samangke ingkang badhe dipun waos panjenenganipun Adik Mas Muhammad Ayis. Dumateng panjenenganipun Adik Mas Muhammad Ayis wekdal saha papan panggenan kawula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala malna nabi ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'du. Saderengipun kula maos Quran langkung rumiyin, kula minangka makili aturing bapak sekalian sak keluarga. Perlu mbagiaken sugeng rawuh dumateng para tamu-tamu ingkang minulya. Salajengipun bapak sekalian ngaturaken sewu sembah agunging panuwun. Kraos sanget atas rawuhipun para sederek-sederek sobat tangga teparo ing majelis mariki punika. Langkung-langkung dumateng para bapak-bapak ingkang ngantos merlo akan rawuh hingga bucal tembo kepentinganipun biyambak. Saking betahipun beti nyambung tali pesederean ngerukunakan tondo pamitran. Boten sanes pembalesipun bapak sekalian namung ucapan alhamdulillah wa syukrulillah. Wajazakumullahu jazaan kasyiron. Mudha'afan mutajayatan min syawabit dunya wal akhirah. Amin, amin, amin. Kanthi suci hati bapak sekalian nyuwun dumateng Allah mugi-mugi amal panjenengan dipun tampi dening Gusti Allah. Wontene napa sedaya ingkang panjenengan hajataken dipun laksanani. Sebab anggen panjenengan nulungi dateng bapak sekalian rawuh ing ngriki punika. Kama kula habibuna wa syafi'una Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wallahu fi aunil abdi ma'damal abdu fi aunil ahihi. Artosipun Gusti Allah iku tetap setia nulungi lan nuruti hajate kawulane selakine kawulane mau ahli nulungi maring sepodo. Lan bapak sekalian boten kasupen malih. Ngaturaken kesyakuran dumateng Gusti Allah Ta'ala. Dene kita saged dipanggihake para rawuh kanthi kinanjar Rahayu Basuki asihat wal afiat ageng malih rahmate Gusti Allah dateng kita nampi nikmatil ilman wal islam punapa dene pepanggihan kita punika ing panggenan ingkang kita sadiaaken kangge amirengaken utawi maos dateng kalam suci Quranun Karim. Sebab keikhlasan panjenengan sami samu tentu kita badhe nampi ganjaran-ganjaranipun lan nampi syafaat-syafaatipun Quran ing dinten kangge sanget betahipun dateng syafaat inggih menika dinten kiamat. Boten langkung sak pinten mangke kelepatan kula anggene maos Quran. Panjenengan sedaya kula aturing nyuwunaken pangapunten dumateng Gusti Allah Ta'ala. Dene asal niatipun bapak kula sekalian ngempalaken panjenengan ing mariki punika perlu ngangkat wontene kula ing ipun punika dalu diangkat. Damugi titi mangsane batas akil balik utawi manjing mukalah. Ing mangke badhe ngalami nindai kewajiban ingkang pertama tumarap tiang mukalah inggih punika hitan utawi sunat. Saking punika para
menika perlu kula nekseaken ing ngarsane para rawuh dhateng kalimah mubayah utawi kalimah Islam inggih punika syahadat kali. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mananipun ngucapake kula kelawan lisan kula, neksekaken kula kelawan ati kula, ngawaruhi kula kelawan sire kula, ngestokaken kula kelawan rohani kula. Satemene ora ana pangeran kang hak kula sembah kang wajib wujute namung Gusti Allah kang sampurna ing date lan date lan sifate. Lan satemene Kanjeng Nabi Muhammad iku dadi utusane Gusti Allah. Punika lam ingkang penting ingkang kadha kula suwunaken pandonga dumateng panjenengan sami kawit dalu nipun mugi-mugi Allah paring tetep tumarep neresep iman kula ngantos damugi pejah kula pinaringana langkung lan teguh tauhid kula hingga pecah kula netepi husnil khotimah. Amin. Akhirul kalam, kula wangsuli matur gunging sembah nuwun lan kula pungkasi doa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil ham suratut tuha makiyah wahiya idha asyara ayat bismillahirrahmanirrahim wattuha wallayli idha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka minal ula wala saufa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dalam fahada wa wajadaka ilang fa'agna fa'amma yatima falatakhar wa'amma sa'ila falatakhar wa'amma bini'mati rabbika fahaddis. Wa ammasa ila falatanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Artosipun wirang langkung mekaten. Demi waktu esok lan bengi kang banget petange ora-orane pangeran iku ira iku kok tekel nyutake lan bendu maring sira Muhammad. Aja susah mergo dienya kufar kures padha pura-pura yen Allah Ta'ala us ngenengake maring Nabi Muhammad sebab yaman dimulai dina ora keturunan wayu. Kekti perkara akhirat iku luwe bagus tumerap sira Muhammad tinimbang perkara dunya. Yakti Allah bakal maringi pangkat akhirat ingkang agung maring sira kang sira bakal nomo kanthi reneneng penggalih. Apa ta Gusti Allah ora nemu maring sira kanthi yatim nuli bisa terjamin dimung dening pamane. Lan Gusti Allah nemu maring sira asal ora weruh maring apa-apa nuli ingsun tuduhake maring pengertian. Lan asal sira peker nuli ingsun cukupi kebutuhane mula kapan-kapan sira kepethuk maring bocah yatim aja.
sira sentak-sentak. Lan nalikane sira kepeto ing wong mesojo nganti botolak kasar. Lan sira nganggep maring nimat-nimat esung sing tak paringake sira kudu kok wertak-wertake. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Suratul Insyirah makiyah wa hiya samanu ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasrah laka sadrak wa wada'na anka wisrak alladhi anka dahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Fa idha faragta fangsob, wa ila rabbika farngob. Ardhasipun kirang langkung makaten, onoto ingisan durung jembarake maring atimu lan nglebur dosamu kang ngebot-ngeboti dadi gawanmu besok ning akhirat. Lan ingsun wis ngangkat maring sesebutanmu, monggo satemene perkara iku yen kawitane angel mesti akhire bakal gampang, utawa wong iku lebar ngalami rekoso mesti bakal nampa mulya. Mula nalikane sira lebar rampunge nglakoni salat supaya nemen-nemen ana kelawan donga lan DP-DP marang pangeran ira. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Suratut tini makiyah wa hiya samanu ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wazzaitun waturi sinin wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim summa radadnahu asfala safilin. Na illa illal ladina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Fama yukatibuka ba'du bittin alaysallahu bi ahkamil hakimin. Bala wa ana ala dalika minasyahidin. Artosipun kirang langkung mekaten, demi buatin lan buah zaitun lan demi gunung Tursina lan demi iki negara kang amat santoso, maka teman-teman wis netahake ison ing jenise manusa kanthi bagus wangune lan endah detek potongane, nanging ison bakal balik kake ing manusa badane bagus lan mulia tak balik kake dadi asor-asor asore perkara asor lan ino. Kejaba wong kang pancen niman marang Gusti Allah tur gelem nindaki amal kang bagus-bagus, mongko yen kaya mengkono tindake bakal oleh ganjaran kang agung kang nampa ana pote. Mongko sebab apa suwici-wici kok nganti ngerahake maring agama sause kowe wis ngarumangsani didadekake teteh endah iku. Ro iya temen jen Gusti Allah iku tukang ngutusi sekabehane putusan.
jawab, inggih Gusti kula sedaya tentu sampun mengertos. La ilaha wahya isa asaro ayat bismillahirrahmanirrahim ikra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min 'alaq ikra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam kalla innal insana layatgha ar-ra'ahu istaghna inna ila rabbika ruj'a ara'aita alladzi yanha abadan idza shalla ara'aita in kana 'alal huda aw amara bit taqwa ara'aita in kadzdzaba wa tawalla alam ya'lam bi anna allaha yara kalla la illam yantahi lanasfa'an bin nasiyah nasiyatin kadibatin khati'ah falyad'u nadiyah sanada uzzabaniyata kalla la tutihu wasjud waqtarib atasipun kirang langkung makatan bacaha siro mamat kelawan nebut asmane pangeran iro kang dadekake sekabehane kahanan ya Allah dan kang nanyakake manusia asal sangka gete kang kendal bacaha siro mamat ana dene pangeran iro iku luwe mulya kang mimpin nulis nganggo kolam kang mulang manusia ing perkara kang asal durung dingerteni satemene manungsa iku nyekti tansah latut yen weru kagawe awake dhewe banjur timbul kumaluhur ngaku sugih satemene manungsa iku peti bakal ditarik kembali maring pangeran mulane gumun banget ana dene manungsa kok ana kang wani ngalang-alangi wong salat kayata Abu Jahal apa to waro sira wong kang dicegah mau ra iya wong kang oleh pituduh malahan wong kang ali perintah maring umate kongkon takwa maring Allah mula gumun banget dene ana wong kok ali goro lan mangusangka iman maring Allah apa iya ora ngerti yen Gusti Allah iku mreksani maning kelasa-kelasie atine dheweke baca padha kaya ngono yakti lamun ora gelem padha marani bakal ingsun jambak rambute wong mau tak ucalake ing neraka ya bun-bunane wong kang ahli goro sing terus menerus lubute yen mengkono coba Abu Jahal saiki kon ngundang kancane ingsun awa bakal ngundang malaikat jabania perlu ngucalake dheweke ana ing neraka aja kaya mengkono kelakuane he Muhammad jero ora usah tunduk marang Abu Jahal balik runo sujud lan memareka marang esa rupa nindaki salat la ilaha illallah wallahu akbar walillahil ham suratul qadri makiyah.
Yahweh Yaham Su'ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadar wa ma adraka ma lailatul qadar. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'idni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta madla'il fajar. Atasipun kirang langkah mekatan. Ana dene ingsun apa nurunake Quran iki iku ana ing sajerone wengi pinatine Gusti Allah ngedem godar. Lah perlu ingsun mulang marang sira Muhammad. Apa to Lailatul Qadar iku? Oh Lailatul Qadar ing dalem sak wengine iku luwe bagus. Tanibang sewu sasi ing wengi kono para malaikat padha temurun kang dipelopori malaikat Jibril perlu bahwa pemerintahannya Gusti Allah sampai tutup pacar para malaikat mau netrapake kodok-kodok maring kawula bakal kanggo setahun kang diadepake dan Lailatul Qadar mau ngine keselamatan. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Suratul Bayyinah Madaniyah wahiyya samanu ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Lam yakunil ladina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin. Wal musyrikina mu'fakina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Wal musyrikina mu'fakina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Rasulun minallahi yadlu suhufan mutahharah fiha kutubun qayyimah wa ma tafarraqal ladina utul kitaba illa min ba'di ma ja'adhumul bayyinah. Wa ma umiru illa liya'budu allaha muhlisina lahuddin hunafa wa yuqimus sholata wa yu'tuz zakata wa dhalika dinul qayyimah. Innal ladina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum syarrul bariyah. Innal ladina amanu wa amilus sholihati ulaika hum khairul bariyah. Jazauhum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtihal anharu khalidih nafiha abada. Radiyallahu anhum waradu anu dali kalimana khasiyah rabbah. Allahumma
ibadika ma tu'tihi ibadaka sholihin. Artosipun kirang langkung mengkaten, ora ana para kafir kang ngagem kitab lan para musyrik-musyrik iku kabeh kok gelem mesat lebari agamane yen durung timbul utusan Nabi Muhammad kang bakal maca akeh isine-isine Quran kang suci kang ngemal girang-girang hukum kang tepat lan adil para wong kafir-kafir kang duwe agama kitab mau bareng ketekanan utusan kita Kanjeng Nabi Muhammad baru pada pecah belah sebagian ana nanging iman marang Nabi Muhammad sebagian ana bangkang mergo oleh bujukane penggedene kuwatir kuwatan yen kelorot derajate mongko satemene wong kafir kitabe ana ing kita kono iya diperintahake kan padha nambah marang Allah kanthi ikhlas lan ngrungkapi agamane Nabi Ibrahim lan ngemongsone mengku ketekanan Nabi Muhammad supaya kon bangun turut agamane Nabi Muhammad nanging sebab kepelane kesemsem pangkat dunya mulane iya bangkang kuwatir kaseran karo Nabi Muhammad ana nganti kita mesti merendake sholat lan zakat pancen asal-asale yo agama jejak nanging cok disulayani lan dirubah dianutake sak cocoke nafsune dadi yo kesasar turna saroke sak temene wong kafir kang wis duwe agama kita nuli dirubah ngakoni pangeran bae loro telu iku kabeh bakal mlebu ing neraka jahanam selawase dadine luwe elek-eleke wong utawa makhluk dene yen wong mau isin ngimanake marang pangeran lan gelem ngamal kebagusan mongko iku wong bagus-baguse makhluk bakal ing tenimbang nampa piwales sangga Gusti Allah ya iku swarga ngaten kang mewah ndak kang isora na pengawane kang milih langsung kanthi langgeng selawase Gusti Allah ridho banget lan wong ing swarga uga ana ridho nampa nikmate Allah mengkono ya ora samar mana sing diparing ya wong kang dasare wedi maring Allah tunduk maring pangeran sambungan akhire surat Duh Gusti mugi kula panjenengan paring saged ajari dhateng panjenengan kados angken sami ajari tiyang saleh-saleh sedaya. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Suratul Zilzal Madaniyah wa hiya samanu ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma idin tuhadisu asbaraha bi anna yawma idin tuhadisu asbaraha yaumaidin tuhadizu asbaraha yaumaidin tuhadizu ahbalaha bi anna rabbaka awhalaha yaumaidi yasturun nasu astatalliyu rawa'a ma lahum famayya ma
syaitin syarroyaroh. Sipun kirang langkung makatan nalika wutuk titik mangsane dina kiamat bumi sejagat kunjang kanjeng lan bumi ngetokake sene-sene kayata wong-wong sing ana berpodo metu ana dhuwure bumi yen wis ketemahan kaya mengkono lagi podo krasa rumangsa nuli podo takon wong-wong kafir iki ana apa kok nulayane pengadatan ing dina kono uga bumi iya bisa jawab kanthi terang mengkono aku bumi wis ngoleh tugas sangka Gusti Allah mongko nyeritakake sekabehe Allah utawi becik tumrape manungsa kang ngusi ana ing gegere ingsun ing dina iku kabeh manungsa padha kalang kabut mergo bakal arep menghadapi dina nelang deraton golong-golong pating slimbrong kanthi susah oleh arep perlu ngamal dhewe-dhewe mongko pokone ing kono iku sing sapa wae nalika uripe gelem ngamal senajan mung sak bobote semel gramang mongko Gusti Allah ngendhokake ngamale yen becik kebeto pewales becik yen Allah ketok walese alane rupa seksa. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Suratul Adiyati makiyah wahya ihda sarata ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Wal adiyati dabha falmuriyati qadha falmugirati subha fa'asarta bihi naq'a fawasatna bihi jam'a innal insana lirabbihi laqanud wa innahu ala dhalika lasyahid wa innahu lihubbil khairi lasyati. Afala ya'lam idza bu'sira ma fil qubur fahussila ma fis sudur inna rabbahum bihim yawma idin lahubir. Artosipun kira langkung mekaten demi jaran mlayu ana ing beberangan nganti rangkasan wetenge lan demi jaran kang ngejog watu teracake nganti munstrat metu genine lan demi jaran kang nguyak nganti gegerake muso monggo ngawun ngawurake isa ing lebur ana ora-ora barisane muso hingga jaran-jaran barisane wong ilang mau bisa bertempur ana tengah-tengah muso bisa melihat sehingga muso keplayu sejatine akeh-akehe muso iku tukang korupsi nyolong maring nikmat Gusti Allah diakoni duweke dhewe sing lumrah mau wong uga ngerti yen perbuat kaya mengkono iku wala lan lumrahe manungsa iku padha bangete cintane maring bondo dunya banjur nganti timbul bahil apa to manungsa mau ora padha ngerti yen dheweke besok bakal ditangake sangka kubur nuli ketokake kabeh apa barang
barang kang diangen-angen ana ing ati satemene pangeran iku priso marang apa kang diotok-otokake ana ati. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Suratul Qari'ah Makiyah wahiya ihda asyarata ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Qari'ah mal-Qari'ah wa ma adraka mal-Qari'ah. Yauma yakunun nasu kal farasil mabsus wa takunul jibalu kal ihni mafus wa takunul jibalu kal ihnil mangfus. Fa amma man saqulat mawazinuh fa huwa fi 'ayshatir radiyah wa amma man khaffat mawazinuh fa ummuhu hawiyah. Wa ma adraka ma hiya narun hamiyah. Artosipun kirang langkung mekaten dinaning kiamat kang dedeg-dedeg ing ati mungso. Apa to kiamat iku? Apa umur manungsa kirane wis padha weruh? Oh kiamat iku besok baru menungsu sasat kaya laron kang tumbuh-tumbuhan kanthi bangete susah lan gunung-gunung acur kaya wulung kang dikebutake. Anapun wong yen apa timbange bagusane mungko bakal oleh kauripan kang diridoni dening Gusti Allah. Nanging yen enteng timbange mungko wong mau bakal ambles ing panggonane ya iku ana neraka hawiyah. Apa to hawiyah iku? Oh hawiyah iku kahanane bulat-bulate lan bangete panase geni. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Suratut Taqasur makiyah wahiyya samanu ayat. Alhaakumut taqasur. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut taqasur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamun. Kalla saufa ta'lamun. Summa kalla saufa ta'lamun. Kalla lau ta'lamunna ilmal mayaqin. Kalla lau ta'lamunna ilmal yaqin. Latarawunnal jahim. Summa latarawunnaha awnal kafir. Summa latarawunnaha aynal yaqin. Summa latus'alunna yawma idin anin na'im. Artosipun kirang langkum mekaten padha nungkulake ing sira kabeh apa oleh
ira padha kesengsem demen dunya lan demen anak nganti temekane mati bojo kaya mengkono ta. Umat manusa mengko bakal waro sira tenan mengko bakal waro dhewe temenan lamun sira kabeh waro yakin nyekti bisa ngadang warungmu maring neraka jahim nuli bakal bisa nyocokake ana ing akhirat uga dibutekake kanthi jenglah-jenglah mongko ana ing iku dina yekti sira kabeh ditakoni endi niman-niman kang tak perangake ana dunya. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Suratul Asri Makiyah wahiya salasu ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi husrin illal ladina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri. Artosipun kirang langemekaten demi waktu asar kabeh jenisnya manusa mati bakal nampa kapitunan kejaba wong kang percaya maring Gusti Allah tur gelem lakoni kebagusan lan gelem padha wasiat winasiat maring perkara kang hak lan gelem wekas winekas maring perkara kang hang dudu dasare sopan kaya sopan ing dalem taat lan sopan nalikane kecobaan sak penunggalane. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Suratul Humazah Makiyah wahiya tis'u ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul likulli humazatil lumazah alladhi jama'a malaw wa addadah yahsabu anna malahu ahladah kalla layunbatanna fil hutamah wa ma adraka mal hutamah naru wahil muqadah allati tattali'u alal al'idah innaha alaihim muqsadah fi amadin mumattadah. Artosipun kirang langkung mekaten ana dene bangete siksa iku kedua wong kang akeh penasete lan akeh oleh ngresani kemaramane wong numpuk perkara dunya yana yen dunya mau bisa ngepenakake lan nulungi dheweke utawa bisa nglawasake ana ing dunya. Aja kaya mengkono balik wong kang kaya mengkono iku bakal diuncalake ana ing neraka utama. Apa ta neraka utama iku? Ya iku genise Allah Taala kang diurubake kang ngebangake ana ing ati. Temen mau geni ditangkepake ana ing saka kang gedhe nuli disenturake nganti dawa urupe. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Suratul Fili Makiyah wa hiya hamsu ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara
kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim taran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfim ma'kul. Arta sebuah ngira langkah makatan apa siro orang ngerti kepriye tinggalnya Ratu Yaman sakbalane namanya Abraha kan bodoh numpak gajah perlu ngerusak Ka'bah nanging Allah Ta'ala mecah mare sejarah nikahnya Abraha ya raja mau akhirnya kesaraan ya iku wong ngutus manu ababil perlu ngerusak raja sakbalane digawakake watu songkan rokok sijil kanggo nyawat Abraha sakbalane iku dadi sak walang-walang bodoh mati kaya daman kang murah mare antes dipangan hayawan iya leh malahan waktu mau wis ana nuliane kape kang cocok karo jenenge sing di pandemi leh ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd Suratul Quraisyin Makiyah wahiya arba'u ayat Bismillahirrahmanirrahim li'ilafi Quraisyin ilafihim rihlatasyita iwasoyib falayabudu rabbahadal bayit alladhi at'amahum min ju'i wa amanuhum min khauf. Sipun kirang langkah makatan rono disebabake wong kuras mau padha demen baro dagang yen rendeng maring Yaman sing ketiga maring sam saben taun kanggo mukim ing Mekah perlu hikmah karo baitullah mula padha nebah sira kabeh ing pangeran baitullah ya iku Gusti Allah Ta'ala kang wis paring rezeki kanggo pangan nulak luwe lan kang pun netramake ing ahli Mekah saka kekuatiran la ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd Suratul Ma'una Makiyah wahiya sab'u ayat Bismillahirrahmanirrahim Araita alladhi yukatibu bittin فَذَلِكَ الَّذِي يَدُعُ الْيَتِيمَ وَلَا يَحُضُّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَن صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ alladzina hum yura'un wa yamna'un nalma'un Ardosipun kirang langkung makatan apa kuwe waru wong kang ora percaya ing katerangane agama ya iku wong kang furka yentak kelawan nyikang-nyikang maring bocah yatim lan orane
mau jamin maring wong kang kurang mangan. Mangka banget sesuk iku kedua wong kang kegampang salate kaya ngadeg-ngadeg wektune umate ora merduli maring sarta rukune malahan yen lakoni salat riya. Wela juara manungsa anggawene kecem senajan barang rame disile tanggane ora oleh. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Suratul Kautsar makiyah wa hiya salasu ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasholli lirabbika wanhar. Inna syaniyaka huwal abtar. Artosipun kirang langkem makatan insun Allah ngayai maring siro mamel ing pengawan ana ing suwarga. Mangga siro ninda ana sholat riyaya adha nuli yen kuasa siro nyembeleho kurban. Satemene wong kang benci maring siro iku wong kang kenekatan sangka turun Aspin Wael bakal kebegatan songko turun. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Suratul Kafiruna makiyah wa hiya sittatu ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum abiduna ma a'bud wa la ana abidun ma abadtum wa la antum abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyatin. Artosipun kirang langkem makatan dawa sira Muhammad maring wong kafir. Hei wong-wong kafir, aku ora arep nyembah maring berhala kang kok sembah. Uga kowe ora gelem nyembah pangeran sing hak tak sembah. Semono uga aku iya ora pisan-pisan gelem nyembah sembahanmu. Jalaran kowe iya ora gelem nyembah pangeran ingsun. In kaya mengkono patrape kowe iya aku agamamu iya agamamu aku moko iya agamaku. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Suratun Nasri makiyah wa hiya salasu ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Artosipun kirang langkem makalan nalikane teko apa rahmate Gusti Allah rupa pitulunge lan
pindahe negara Mekah lan Sirus baru dheweke romane umat manungsa kang padha memeluk maring agama Islam. Mongko padha mau sucina lan mucina lan nyuwuna ngapura sira maring Gusti Allah. Jalaran Allah iku dhas sing akeh pengapuran. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil ham suratul lahbi makiyah wa hiya khamsu ayat bismillahirrahmanirrahim tabbat yada abi lahabi wa tab ma'agna anahu maluhu wa ma'kasab saya selana rondata lahabi wa mra'atu hamma latas hatawib hammalatal hatab fi jitiha ablum mim masad arasipun kirang nangka makalan api tutunan banget banget sapa Abu Lahab kelawan gede banget rugine us ora bakal bisa nulungi lan nulak maring bayana apa harta bandane lan anake. Tentu Abu Lahab mau ngakibatnya bakal mlebu neraka kang mulat-mulat. Sepono uga bojone sing gawane tukang gedongi kayu ri perlu kanggo masangi utawa nyangkrai dalane Kanjeng Nabi ing gulune bojone uja tambang sekalulup. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil ham suratul ikhlas makiyah wa hiya arba'u ayat bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Allahus Samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad atasipun kirana kemakatan dawa siro Muhammad ana dene Gusti Allah iku mung siji ijen ngijeni ya Allah iku kang nyukupi kebutuhane makhluk selawase lan ora peputera ora diputrake lan ora ana kang madani swici-wici apa-apa. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil ham suratul fal suratul falaqi makiyah wa hiya hamsu ayat bismillahirrahmanirrahim qul a'udhu bi rabbil falaq min sarri ma khalaq wa min sarri ghasikin idza waqab wa min syarrin naffasati fil uqad wa min syarri hasidin idza hasad artosipun mirang langkah makaten dawuh sira Muhammad insun nyuwun bau reksa dene pangerane wektu suci ya iku Allah saking olehe ngalane makhluk lan saking perkara kang ala ing dalem wektu bengi lan saking perkara kang ala-ala kang metu sangka tukang sihir kang di rahasia ana ing bundelan lan saking olehe ngalane
utawa ngalani wong kang hasud nalikane hasud. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Suratul Nasi makiyah wa hiya sittatu ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Tasipun kirana kemakatan dawa sira Muhammad insun nyuwun bau rangsa dening pangeraning manungsa saking oleh ngalani manungsa lan sesembahane manungsa saking oleh ngalani setan belawari ngajak mundur perkara ape kang kudu ana ing atine manungsa rupa jin utawa manungsa. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Suratul Fatihah makiyah wa hiya sab'u ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin Iyaka Na'budu Wa Iyaka Nasta'in Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Shadaqallahu ladzim. Artosipun kirana kemakatan lawan nebut asmane pangeran kang hak yaiku Allah namane kang sifat Rahman kang mulas asih maring makhluk ing dalem dunya akhirat lan sifat Rahim kang asih maring wong mukmin bakal besok ana ing akhirat bakal maring Rahman songo-songo ana ing surga ana dene sekabehe puji hake Gusti Allah kang ngerani wong sajagat kang ngertani ana ing dina kiamat. Kula medya nebah dhateng panjenengan mugi kula nuwun pitulung Tuhan mugi-mugi panjenengan tedahaken agami ingkang hak inggih menika agamine para wali para nabi ingkang sampun sami nampi nikmat panjenengan sanes tiyang memeluk agami nanging masih panjenengan bandane punapane dene ampun ngantos dados jumlahe tiyang kang sami kesasar lan nasarake. Yeah.